Paripurna Lukar Busana sangging kanedran tumuju ing busana kasatriyan lumebet wonten ing sajroning sasana pawiyahan samangke lumampah tumuju ing sasana Panjangga Mulya kepareng ngaturaken sambel kemangi Putra Wijaya. Setelah longgar lalu lintasnya bisa ke depan aja ndak apa-apa. Nggih. Setelah longgar aja nggih, rasane lewat dulu.
kesampun ngaturaken sambel kemangi Mas. Monggo kalajengaken